Ken, Mas Akbar dia omong-omongan. Lah. Ayang Akbar. Iya. Yang Akbar. Ken tekono to Ken? Kok meneng ae lho. Bisu kok kono. Piye? Ayo ditutuke dhisik mengko perkara guyon karo lagon. Heeh. Ditutukne ning Patesanga gara-gara Pandhawa mbangun Ngamarta dibajutke luwih dhisik. Heeh. Ayo cawe sesaji ingkang sinuwun surak sempiang bareng temandang tak derekke Mas. Lolo Rame-rame mlebu pasar Sego karep kamar yen kala dhisik Anu drukan pantasan bus Tabrakan kodok Dalang merapa kulit dewek sing ayu Samean kemarasa amin puri Sigara tandang resang bayu siwiri tungkul manembah ritungkul manembah angler boyo kuntap ing ngagelah wonten tengahing delanggung nenggih Dian Bratasena mestuti dawing para pinisepuh kinarya liru utawi ijol negara Ngastina para Pandhawa den paringi wujud bumi merentani ya wana marta kinen ambabati kinarya ambangun negara nalika semono Sang Haryasena wis cancut taliwonda sigra jumangkah marang wana marta ya bumi merentani mbabati alas kinarya kamukten kadang-kadangira para Pandhawa
Sigra amlumpat risang Bratasena sak lumpatan sajong sak yujana pitung pandeleng adohe. Oh. Teh. Oh. Handedal kayuh gekono Risang Ramandaya Padyana Yaksa Gung Cangkrama namane wil katak sini jejaki jroning wareh ong mbadha kolam tanpa tuwuk mina-mina jero jaladri mila gugu saben hari weh ladalah iki tak sawang ana satriya gagah prakosa godhek wok simbar jaja pating grantong otot bebayune biyuh mara gage ngakuwa sapa jenengmu cah bagus ngereng wae kaya gempa bumi kuwi takon karo aku iya jenengku Bratasena pancen bener weh ladalah kowe sedulurku di oh Bratasena weh pah loh loh Anoman malumpat sampun prapting witing naga sahari mulat mangandhap katingal wanudya yukara ageng kosek yayi kenang apa pun kakang kok kipatake kamangka kowe bakale tak rangkul aku durung tau weruh karo kowe kowe ngaku dulur nyang aku selawase urip ora duweni dulur sing wujude kethek anane aku ngucap kowe kuwi dulurku ana dasare Bratasena dasare apa pancen bener kowe kelawan aku kuwi dudu dulur tunggal bapa biyung
Nanging sedulur tunggal Bayu utawa sing diangkat minangka dadi putra siswane Bathara Bayu. Yen pancen kowe ngaku sedulur tunggal Bayu, Mara Gage Kandha putra Bayu kuwi cacahe ana pira? Weh lah dalah ngetes karo aku kowe Bratasena, Mara Gage Kandha. Ya. Sedulur tunggal Bayu kuwi cacahe ana 5 sing sepisan. Ya kuwi Gunung Maenaka. Kuwi wujute aldaka utawa gunung ingkang bisa lumaku utawa lumaksana. Ewadene sing angka 2 wujute Detyakala Jajalwreka. Kuwi wujute buta utawa raseksa. Ewadene angka 3 ya kuwi Liman Situbanda. Kuwi wujute gajah. Sing angka 4 Anoman kethek putih ya aku iki. Sing pungkasan ya kuwi kowe Yayi Bratasena, Kakang Anoman. Iya Yayi. Wah. Wah. Kowe iki dulurku nek. Kakang Anoman bektiku katur ya Di. Iya Yayi wis tak tampa. Ngosik saiki kowe wis tanggap yen tok aku iki kakangmu. Mula aku takon kowe arep menyang ngendi Bratasena? Si Adi Bratasena arep menyang ngendi? Aku bakal tumuju ana ing Wanamarta. Wanamarta? Iya, perlune apa Bratasena? Aku arep goleke kamukten sedulur-sedulurku para Pandhawa. Papan sing wingit, papan sing gawat arep tak babati. Arep tak bangun minangka panggonan sing indah, panggonan sing apik, panggonan sing becik. Yayi, yen to Yayi ngerti mbok menawa Wanamarta kuwi papan sing wingit, papan sing gawat, kudune Yayi Bratasena luwih ngati-ati. Jalaran Wanamarta utawa bumi merentani kuwi kena den arani jalma mara jalma mati, wong mara alas dadi pakane jin setan priprayangan engklek-engklek balungatandak. Mula manuta kelawan pun Kakang aja mlebu alas apa meneh mbabati Wanamarta ya Bratasena. Wis kadung gembleng sing dadi niate Bratasena. Wis gumolong tekadku. Aku tetep bakal mbabati Wanamarta. Krana aku wis entuk izin, aku wis entuk idi palilah saka kang duweni negara Ngastina. Lho, kowe nekat, aku nekat ya. Yen kowe nekat, tak bantu ya, Di. Mengko yen ana sing ganggu gawe anggone Yayi Bratasena mbabati alas, pun Kakang melu tumandang. Aku ora butuh bantuane Kakang Anoman. Aku pengin mangkat dhewe. Yen kowe mbantu karo Bratasena ora wurunga kowe gendong pamrih. Yen to mengko Pandhawa kasembadan, Pandhawa kasil bisa adeg negara, Pandhawa bisa ngedekake negara. Kowe crita ning wong akeh aja to tak bantu Pandhawa ora bakal bisa mbangun negara. Lho, aku ikhlas tanpa pamrih, ora usah bantu Bratasena. Wah. Tanan. Atos kaya watu atimu Bratasena. Ning jenenge sedulur mono tega larane ora tega patine. Aja kuwatir ya, Di. Tak jampangi lakumu Anoman bakale melu tumandang. Anoman ora negake nasibe Yayi Bratasena.
Rekata Dian Bratasena kampuh poleng bang bintulu adi sarira ngawula dumong kodhek wok simbar jaja yen ngandika gumaleger kaya guntur kadang panenggak Pandhawa kaya lindu yen maris jegrek Yayah Tugu Sinokarta Risang Raden Bratasena dupi mulat wana marta alas gung liwang liwung werksa gurda miyang mandira tepung amaro gunung pepulutaning pangsambung sumambung katempuh ing angin pating grot pating jrethet suarane hanggegirisi tengahing alas ana rawa-rawa jero papane lintah pacet ula diwel lemut gangga laler wiris pinggire ketukulan ron kemadoh rompyoh-rompyoh sumawana kembang rawing rubung kayu ingas sedaya sinung glugut wisa kang satuhu gegateli nadyan mekatena dhateng ngendhoni TKT Bratasena genya arsa mbabati Wanamarta kayon ingkang ageng-ageng kabedhol rebah kabarubuh ingkang alit-alit ruk rungkat katut sak oyot-oyote kinarya mbat-mbatan Raden Bratasena.
Mati aku. Wah. Kawuryan asrika dulu gagah gumrega gambira lampahe prawira tantama hangangkat karyaning praja Sambada Wirutama Sambada Wirutama tak sawang iki kaya tekane patih dam darat lonjong mimis playumu melar mingkus ambekan monopo waduh Raden Dandun Wacana nderek munjuk atur dinten sakmangke negari Kajiman Amarta kedatengan parangmuka Kraton Kajiman Amarta ketekan mungsuh lakar kasinggihan wong pira namung badan sepata ijen tanpa rowang sapa sing dadi jenenge kula piyambak inggih dereng mangertos Raden sepira sing dadi gedhe kang sarta dhuwure dedeke sami babak timbang kalian paduka Raden Dandun Wacana kepara kula malah kebrukan wujudipun kekayon utawi wujudipun wit-witan edan-edanan menungso bondo wani menungso bondo nekat wani ngobrak-abrik Kraton Kajiman Amarta yen pancen kaya mangkono kirapna para wadya bala saka Kajiman Amarta prayoga dikandhani luwih dhisik kon lunga saka Wanamarta kene yen ora gelem rasa dadak kesuwen pateni sendika ngestaken dawuh Raden Dandun Wacana surak gak gotong royong aja anti ana kang kecicir kirapke wadya bala kabeh pethuki menungsa bondowani bondo nekat kae
tantang gawe bangun negara bersengkut kubrekut bebarengan rekancane ayo dadu mandan aja membanangan kumandan bebarengan makasih pakalan Awas. Hey. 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 ayo tantang gawe bangun negara bersengkut kubrekut bebarengan rekancane ayo dadu mandan aja membanangan kumandan Lah dalang. prestasi pakalan Hai. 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 Oh, aki. Hai. Hai. Pak. Hai. Awas. Hai. Awas. Hey, hey. Hey, oh, Hey, ya. Woi, awas. Ayo. Hey, ya, hey. Wah, hey. Ayah. Hey, hey, awas, hey, Hey, ayah. Hey, oh, hey. Hey. Ayah. Ayah. Hey, oh, Hey. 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 Ya.
Awas awas. Ana dongeng enthik-enthik si panunggul paten ana panunggul apa dosane dosa ngungkuli sasama aja tindak kualat. Allah iya bener kandamu lali sumber kapiwasan. Woi, ladalah tublas. Lah kok dadi iki ana wanara kusika seta tegese ana kethek wulese putih. Sapa sing dadi pragosamu, Wanara? Tambuh marang aku, Pendhita mburi saka Kendali Sada. Peparapku begawan Anoman. Anoman ya Senggana. Lah kok iki ana barisan segelar sepapan cat katon cat ora. Kowe bangsaning jim, aku bangsaning jim. Sapa sing dadi kekasihmu, Tambuh marang aku, kekesete Ratu Gustiku Jim Yudhistira. Tumenggung pangkatku aranku Tumenggung Tameng Yuda. Pancen bener. Ayo, kowe arep ngopo? Mlebu ana ing manjing ana ing Wanamarta. Aku arep ngewangi sedulurku anggone bakal mbangun negara kang mapan ana ing Wanamarta kene. Sing babati alas kuwi mau dulurmu. Ya pancen bener kowe lah talahe dalan. Yen kena tak pringgake secara becik, kowe mundura ora sah melu celeng boloten kebo latengen. Senadyan iki ing tata lair alas nanging iki sejatine kraton. Iki kratone para jim lan para Gandharwa. Ora kena dirusak. Mbuh ora idep. Sedulurku sing jenenge Bratasena wis entuk izin. Wis entuk idi palilah saka sing duwe negara, ya kuwi sing duwe negara Ngastina. Ora bakal bali yen durung kasembadan sing dadi sediane bakale mbangun negara Wanamarta kene. Wani karo Tumenggung Tameng Yuda, entek wedine kariwanine. Bagus. Gedhemu cilik durmu ndek kopat kapita kowe buntute ulut tapak angin. Kejero kaya manuk branjangan. Tengkang kandeling kulitmu jumenggleng sudukanmu. Yen pancen kowe pendhita sekti tanpa aji teguh, tanpa meguru, wateken aji japa mantramu. Tumpang suh tebiak dadamu melengsat igamu rondo bojomu kowe Anoman. Sigra jancutku mregut ngembat matang rabasa mungsuh. Tangkep jojo kantaran bau sayekti tenglena prapta ing lampus sirna madyaning palukon
Yo. Awas yo. Edan-edanan kowe. Hey. Awas hey. Oh ha hey. Hey ha hey. Awas hey. Cepet. Jadiamu anoman kowe. Ah. Hoi. Ah. Hey. Hey. Candak kowe. Ah. Hey. Ah. Hey. Wah. Tendang. Biar kowe. Awas. Oi. Ketek sekti tenan iki. Ayo. Hey, yo. Hey. Hey. Awas hey. Hey. Awas. Awas. Ah. Bekuk dadine ingon-ingon ning kebon binatang kowe. Ayo cekelen edan. Hot ai.
1 2 3 ambruk. Jentuske. Ya. Ya. Ha o oi. Aya. Ayo pulau kowe. Wes, ayo. Wet, wet. Wet, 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 wet. Wet, wet, wet. Ai. Hot, ha. It, ojo mbok gondeli. Waya. Wah. Pediang beleh buang kok kowe. Ya. Hit. Pet it ya. Ya. Wah. Trolong tombak. Mati kowe. Aya. Wah. Ayo. Cobanen. Den palangi datan kikre aku satriya digdaya barang mati tak wujuti satyaku jroning ati yen mati bali wang aku awit sun labuh bangsa hanjrah arum asma reki
saksi san prawira Gulungan genderamu bongkok ana gegamanmu wadya bala kajiman negara Amarta. Patih Wanamarta, patih Dam Darat sing bakal magut ning payudan. Kethek putih. Ora gelem minggat tak beleh dadi rica-rica kethek kowe. Ya. Awas. Ya. Hei. Candak bentuske kowe. Ayah. Heya. Wah. Yatta lo waya waya as wah lo kaya sirkus. Bratasena. Yayi Bratasena iki kepiye to? Wong ana pangamuking para jim, pangamuke para Gandharwa. Pun Kakang sak bisa-bisa ngewangi mbantu karo Syadi. Pun Kakang kok malah mbok dugang. Aku mau ngomong piye? Aku mau ngucap piye? Bratasena anggone mbantu. Bratasena anggone mbangun negara mbabati Wanaparta, ora butuh bantuane Kakang Anoman. Niatku apik, niatku becik. Aku ora butuh niat becik. Aku kepengin mandireng pribadi mbangun negara. Meres keringet banting balunge Bratasena dhewe. Oh ya, yen pancen kaya mengkono. Niat becik durung karuan ditampa apik ya. Pun Kakang tak ngalih tekan Wanamarta kene ya, Di. Nanging nek iki mengko ana apa-apane pun Kakang ora melu tanggung jawab. Rasah kakean cangkem minggat. Wah ya. Aduh.
Mati aku. Yo. Yo. Prawadya bala kasesering yudha kasangsaya. Kasangsaya aku tahludira. Ing lonjong mimis playumu melar mingkus ambekanmu. Patih Jimdam darat piye kabare pabaratan? Waduh. Raden Dandun Wacana piye? Tinemunipun tiyang ingkang babati Wanamarta wonten ingkang dekengi ana sing bantu. Sing bantu sapa? Wujudipun Wanara Kusikaseta utawi kethek sing wulese putih. Lan malihipun ketingalipun satriya ingkang gagah prakosa ingkang wanuh wani babati Wanamarta sajake duweni kasekten sing linuwih. Mangkono Jimdam darat. Nuwun nggih. Mundura sumeneya sawetara. Bocah gagah gedhe dhuwur sing bondo wani bondo nekat wani ngobrak-abrik kratone para jim, ngobrak-ngabrik kratone para Gandharwa. Tak tibani pengabaran, tak tibani aji jala pedhut. Ora lumpuh sing dadi awake tak sembah hidri-hidran dina iki. Wah nggih. Mundur. Nggih. Mati wis. Jiwa mancing manganjur lagu ning angin gugur agraning araga Guru Gurnita kakiri kiri wah mati aku mati tenan aku ketaman wujude jala pedhut kaya dilolosi sing dadi otot bebayuku mati tenan aku ora iso mubah Bratasena ora iso musik aku ora iso nglawat wah Kunti ibuku sing gedhe pangapuramu aku ora iso mulyake para kadang-kadang Pandhawa Dwija Kangka kakangku aku pamit mati
Permadi binten Tansen adiku sing tak tresnani. Kakangmu pamit mati. Aku ke taman Jolo Pedut, aku ora weruh lor, aku ora weruh kidul. Awit saka dayane Jolo Pedut nganti ora iso nglawat. Ayo sambato kowe. Mulane aja gembelo sing dadi sirahmu wani ngobrak-abrik. Wujude wana marta. Ayo mudhar ora kowe. Kowe aja nyiksa aku kanthi cara mangkene. Nek pancen arep mateni Bratasena patenana pisan aku. Nanging aja mbok siksa kanthi cara mangkene. Piye kowe njaluk mati sek kowe? Kepenaken kowe. 7 dina 7 bengi. Yapurmu ora ditulungi wong mudhar dhewe bakale.